Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hinjang dumateng para bapak lan ibu ingkang kinurmatan saha kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Sepisan marilah kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit ingkang rahmat lan hidayah kita saged nangge ing papan punika kanthi wilujeng. Sadurunge kula ngersake sesorahan punika, kula badhe tatepangan rumiyin. Nami kula Wahindrawan kelas 11 TKP. Ing kesempatan punika kula badhe ngaturake sesorah kanthi ira-iraan penting disiplin ing sekolahan. Kanca-kanca sedaya, disiplin punika sifat utama ingkang kedah kita tindakake saben dinten. Tanpa disiplin, urip kita bakal ora teratur lan gampang ngalami kegagalan. Ing lingkungan sekolah, disiplin saged katindakake kanthi mlebu sekolah tepat waktu, tetapi aturan sekolah, ngajari guru lan nggadakke pelajaran. Disiplin ugi bentuk watak tanggung jawab wong sing disiplin biasane luwih dipercaya. Tertib lan luwih gampang ngayuh cita-cita. Mula ayo padha nglatih disiplin wiwit saking perkara cilik kayata nyusun buku kanthi rapi, rampungake tugas sekolah tepat waktu lan tunda jujur. Makaten seserah ingkang saged kula aturake, mugi saged maringi manfaat lan nyemangati kita kabeh supaya dadi siswa sing disiplin lan berprestasi. Menawi wonten lepating tutur kula nyuwun agengipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.